Yo sik. Saiki. Oh iya, apa buane? Kalau bubure wes. Yo sabune kalau. Ya wis iki kok nek ngaruh yo ngono lek res yo. Lah pendangane kok nyaleh, Mbak. Iki siji ngene make, siji ngenku iki. Mae kan kok tak kumur ya ambare. Ya udah, ini. Mak. Genum. Kok langsung buat bendera teh? Langsung buat bendera. Oke. Unboxing jajan dengan Mbak Ita. Mendarat. Sini ngene iki, guys. Anak iki guys. Iki groyo terus anak iki. Anak adem iki. Dulu. Terus wes guys. Pokoknya bos tapi buka lawangnya. Iki guys wes ono iki. Iki yo guys. Terus iki sego. Iki ono gundone, ono iki cur-cur karo tape ambek apa iki? Jenang iki guys. Iki ono segone, terus iki ono iki nih, mang. Ono guys. Iki tahu ngene iki. Terus ono kerupuk iki guys. Kena, Pak? Kena. Oh ya wis ngono. Aku nyelop Pak Gogot kok lagi. Macak gak berberi. Macak gak berber yo.